Jadi spesial bagi warga mana Mbak? Melikan. Melian, pokoknya kompak terus. Amin. Sukses. Sukses. Maju terus. Lancar usahanya. Romantis ya. Aku nglakoni kabeh iki ikhlas saka ning ati nggo sliramu. MC Nelek apa rasa dikaduni cukup aku ngerti perjuanganku dadi esemu ning uripku. Terima kasih. Sacepare segara aku ikhlas akhire kudu nampa lara iki. Aja kowe ninggalke aku pengen bisa ningku. Ada Mustika Entertainment Indonesia. Eko Pambudi. Iya Mbak Ana Santika. Mustika Entertainment. Juga lumayan Audio Sound System Indonesia. Hai. Yang lagi Mas. Ya wis apa rasa dikaduni cukup aku ngerti perjuanganku dadi esemu ning uripku. Sancembare segara aku ikhlas yen akhire kudu nampa lara iki. Aja kowe ninggalke aku pengen bisa ningku. Pancen iki dalane aku wis iso nerima. Tapi aku sing ora Aku kepiye ku ning kowe. wis laleke aku Aja nampa anane. wis sakire kudu kuwake nopo kenyataane aku ora kowe pancen